warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Nerati, channel yang siap menghibur dimanapun Anda berada. Oke guys, bersama siapa ini? bersama Mak Binarwi. Mak Binarwi. Oke guys, jadi saya ngerti Mak dinten ini sebenarnya Mak ini sangat sibuk guys. Soalnya pesenannya kata apa? Pinten biji? Niku 200. Oh, 200 biji. Okay. 200. Jam pinten? Jam 3 diambil. Jenengan aja nggak tak ajak medali telepon. Kenapa nggak gimak? Niki jenengan iku angsal rezeki saking Mbak Nika Semarang. Iya, alhamdulillah. Jadi Mbak Nika Semarang niki pengen banget numbaske sampean cincin emas, nganten mengke sampean milih cincine. Nah niki buat kenang-kenangan kangge panjenengan. Mergine Mbak Nika niki sangat ngefans sekali kalih Mak Binarwi. Dadi jenengan iku menghibur sekali ngoten. Dan kalau diajak ngonten ku nyenengke, mboten pripun-pripun ta pripun kok. Enak ngonten diajak ngonten Mae, diajak ngonten di Endah niku sampean nggih berkenan dan juga asik lah ngoten. Nggih ngeten iki entene, Dik, cara mono ki. Dari kami juga matur suwun sangat. Mak Binarwi sampun purun diajak ngonten dan juga Mbak Nike juga. Terima kasih juga Mbak Nike sudah mau memberi Mak Binarwi rezeki dan kenang-kenangan karena sudah suka sama Mak Binarwi. Ampun, Mak jenengan didongake kangge Mbak Nike Semarang. Tunggu kangge Mbak Nike. Mugi-mugi Mbak Nike diparingi kesehatan, amin. Diparingi keselamatan, amin. Diparingi umur ingkang panjang, diparingi rezeki ingkang kathah ingkang halal. Amin. Ya Rabbal Alamin. Nggih, ampun. Mempersingkat waktu guys, niki langsung berangkat mawon nggih. Kersane cepet nggih, Mak. Kersane Mak bisa. Biasane jenengan tumbase teng pundi? Nggih, kula teng Semeru. Oh, tumbase teng Semeru. Nggih, mohon mriku mawon nggih. Nggih, ampun. Ya udah guys, seperti apa kontennya kesemuane ditunggu saja, cus. Oke okay, guys, ini perjalanan menuju toko emas. Jenengan ya mau masak apa, Mak? Masak kacang karo kuah. Oke. Ya. Jam 7 sore. 6 jam. Ya Allah. Lah jenengan sepinten niku? Masak ping pinten? Ping 2. Oh, 2 kali. Yang ngaten niki kali dalu. Oh, alah, kok niku berarti nek masak sayure? Sayure sore. Oh, sayure sore. Terus iki sampean pagi-pagi. Heeh. Ya ngoten. Lontong sama sayur. Banyak yang susah air. Sama yang baju negara. Ya, ya. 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 Ya,
jalannya opo itu kan. Saya ini ngeri yang pas pro dia dari Mbak Mal. Malah ini kok suri ya guys, kok saya ngeri kok galak. Oh saya galak. Kita jalan dulu. Oke guys, ini sudah sampai di toko emas. Kita di toko emas langganan. Mbak, permisi ya. Permisi Mbak, izin ngerekam ya Mbak. Izin ngerekam video ya Mbak. Mbak mau cari cincin. Mbak Eva sih guyu seindangan nih. Mas bagus. Duh. Sinten Mbak, balik ini Mbak. Mas bagus. Kalah sinten. Tapi kalah mantun. Iya. Apa nih bantu aku ya? Lo. Buatan ini kenapa? Beda nih tidak. Gak enak kasih anu teng luar kota nih. Ini kene napa pacar cincin kangge mak ini iki. Yang sing napa masuk kan. Mbak 1 gramnya berapa? 430. Oh, yang 430-an, Mbak. Cobi. Ukurannya lingkar jari ini 2 gram. Lingkaran 2 gram. Lingkaran jenengan pinter nih. 21. Oh. 21. Heeh. Iya toh kok polos juga. Polos. Oh. Cobi sing mboten polos riyen nek sak graman. Napa? Boleh kan berapa karep? 2 gram enggak apa-apa. Ya apa sak gram lebih nonton Mbak? Sak gram lebih atau 2 gram kurang nonton? Jenengan temennya sing kembang-kembang, napa sing palas, napa sing pripun? Palas. Oh, sing palas, palas mawon, Mbak. Nggih. Tak makakno kamera. Rajin iki dah, sampean rajin nonton nggih, Mak. Nah, nggih, Cun. Kersane ketingal wajah e, Nek. Jenengan teng jari pundi? Jari mriki ditumpuk-tumpuk 3. Amit nggih. Mak ampun teng mriku sedanten. Ora kinges mbak tak coplok ae kok. Oh, nggih. Kok talah ora sedeng ya, Dik. Ning kene talah ora sedeng. Oh, nek kanan mboten muat. Tangane mergake gedhe, kakan pergawean meteng tangane. Oh. Kakan pergawean meteng tangane. Lha tangane saged meteng niku. Iya, lah blake mlentu. Lho nek banyak kerja berarti malah mboten laksing, malah tambah lemu. Iki kan anu kekar nggih, Mbak. Tambah kekar. Nek iki 3 gram iki sedeng nek iki nek sing iki nang kene ora sedeng. Oh, nggih. Oh, sing niku dipindah mriku nggih. Pilihane mana, Mbak, yang lalu? Kurang 19. Yang tenane polosan wonten niku, Mbak, sing motif-motif. Polos ki ene Mbak iku motif. Enggak mesti motif-motif sing niku lho. Ya simpel-simpel ngoten nggih, Mbak. Mau ada niki napa mboten, Mak, sampean niku? Mau berlian-berliannya mboten? Polos mau. Mboten. Nek wonten niku mboten kremen. Mboten kremen njenengan. Gitu kok nek ya remen ae kok. Bener. Balak iki lek cemerlang ngeten lho mas. Meleh-meleh mak meleh. Cemerlang. Kersane. Iya. Kersane ing thumbnail. Gak apa kersane. Oh, ini polos mawon. Impun polose cobi. Ada pilihan lain apa mboten, Mbak? Ukurane cilik-cilik kok. Cilik-cilik. Sing besar enggak ada, Mbak? Sing gede kan remene. Foto. Napa? Buat kene Mbak. Sing pundi? Saestu niki. Mboten milih-milih riyen. Ya, cobi riyen meleh Mak ngenten to, Mbak. Cobi riyen. Ding dipake kepiye? Mak. Pundi dik mau? Ilang aku enek. Kok niku mboten kebesaran? Ora. Pas. Pas daripada sesep. Pinten gram niku? 2 gram. 2 gram pas. Harga 4.30 1 gram ini. Iya 4.30. Benar. Bon. Ya nek itu panana yo gelem kok. Boten maksudnya pilihane mungkin jenengan. Nggih, pilih riyen. Menawi bon saya pilih yang lain. Bon. Oke guys, kita telepon dulu ya guys ya kepada Mbak Nike. Oke, nanti dilanjut lagi, cus. Oke guys, ini dibayar jadi lewat transfer karena Mbak Nike kan ada kurangannya, yaitu ditransfer, jadi bayarnya lewat transfer sekalian guys. Jadi baru dibayarkan oleh Mbak Alupoy. Dipun perasaane jenengan? Ya seneng, matur nuwun Mbak Nike. Doane nggih Mbak Nike, terus mesti napa sampean ajeng nyampeke napa kangge Mbak Nike? Nyampeke napa?
nyampe Mbak Dike. Nggih seneng, matur nuwun, mugi-mugi nggih Gusti Allah sing bales. Kula mboten saged bales napa-napa, ngoten Mbak. Makasih banyak Mbak Dike ya. Sudah diparingi suka sama sehat. Amin. Paring rezeki kang katang kang halal. Kok langsung diagem napa dibungkus? Nggih. Diagem nggih mboten napa-napa. Kersane semerap sing utani nggih leres nggih jadi gini guys jadi rasane seneng Mbak dicek kok alhamdulillah jadi mae Sanjang itu biar yang ngasih itu seneng langsung dipakai ini buat yang enggak tahu nanti bahasa kromo nggih tak pakai temriki temriki muat muat ra muat ya tak cucu-cucu lho Ngeten Wih. Lha kok ngene iki, lha terus reaksine Pak E pripun? Pak cincinku baru ngoten. Nggih tak sanjangi lho, Pak, iki lho awake Mbah Nike, kula nggih ngoten lho. Nggih, long dikeki wong kok Mbah. Terima kasih Mbak Nike, semoga terhibur sama Kak Dinarmi, mugi-mugi nggih sehat selalu, rezeki dilancarkan. Ya Allah, Mbak Nike. Masya Allah baik hati sekali. Mpun niki, ampun. Aku jadi pengen ngerti rasanya Pak E seperti apa, guys. Bikin nenggon apa suratnya? Suratnya dulu. Baru dibikinkan surat dulu, guys, sama mbaknya. Kita nunggu di sini. Nanti habis ini kita langsung pulang. Jangan aja dahar apa? Anu, mboten pripun? Purun dahar. Napa? Alah. Kok kok. Hai, mun ngomong anu gaweane penggaweane akeh Mbak. Ini ki mong nek gak anu nggih mboten saged. Iki mau jenengan slak-slake lho. Nunjuk es mawon purun nggih. Nggih, nanti kita nyari es dulu, guys. Ini sambil menunggu suratnya. Apa ya udah jadi dia suratnya? Udah jadi. Mungkin jenengan simpen suratnya gawe nggih. Mungkin nggih bermanfaat. Nggih. Tidak. Insyaallah, insyaallah nggih. Mboten soalé pemberian nggih, kenang-kenangan kok. Mbak dapat dompet to, Mbak? Lho, kok. Mbak lali, aku mengingatkan. Iya, iya. Mbak, terima kasih banyak ya, Mbak. Terima kasih, Mbak. Bapak lagi, Mbak, Pak. Amin. Oke, guys, nanti kita lanjut lagi. Cus. Guys, ini jadi kan habis beli cincin ya mangge karena alhamdulillah. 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 Kita mampir beli es dulu Mak Binari diajak munjuk es ini kesannya ya, adem kan, nah ini kan panas ya guys jawabannya panas untuk jadinya kita ajak untuk beli es dulu kesannya ademnya artinya dan adem pun adem itu mas tambah adem es bangga Binari Rin Binari Rin Mak sampai ngagum sedang doyan tapi Ada lagu nih guys, biar dimatiin dulu. Ini, tak kandari Rene. Aku kalau ditukokno cincin Mbak Nike, Pak Wong Semarang. Ora apa-apa, Rene, udolah. Mbak Cambel. Mantap. Pundi cincinnya? Iki lo cincinnya tak dohno klo bojoku, tak dohno Mbak. Kayak cincin. Pripun Pak?
Pripun, Mbak? Anu jenengan. Seneng. Nggih, napa reaksine jenengan iki lho, ana istrine jenengan anu lho. Matur nuwun sing ngekek lho. Kalian Mbak Nike Semarang. Anu matur nuwun Mbak Nike. Diparingi cincin bojo kula seneng. Ora tau kelabenan. Mbak Nike niki seneng kalih Mak Binarwi, Pak. Dadose niku seneng nonton konten sing nyenten Mak Binarwi iki ceria, terus kok nek di konten nggih mboten sing jaim-jaim ngonten dadose Mbak Nike natural ngoten. Lah nek wonge yo ngene. Lho peneke, Mbak, aku niki yo ora ndut dilang. Kelabenan. Nggih, ono kok dilanjutke. Kok wonge. Mangane karo sabel. Niki jaketan kulit nggih, Mbak. Kulit asli. Jaketan kulit asli guys iki. Nggih, menika dari matur nuwun nggih sampai ke Mbak Indah, matur nuwun jenengan Mbak Palupi karo Mbak Nika nggih. Sampai ke matur nuwun. Mboten saged bales. Nggih, kula nggih ngapunten nek ganggu pekerjaan sampean niki sampean lanjut napa. Jenengan nek ajeng syuting rene ora apa-apa. Mae seneng ae di syuting niku kuwi. Mungkin iki pesenane tambah kuat. Nggih, amin. Dongak-dongake nggih ben lancar. Nggih, amin ya rabbal alamin. Nggih, pun kula langsung mau nggih, Mas. Nggih. Kula nggih sing matur nuwun. Purun diaja niku. Pak, es, Pak. Niki mae lamun ten es. Satu kang ngidul masak sing tidur atau ambena. Lah ora tau ambena terus iki, Mbak. Napa, Mis? Sumur. Bisa Rena, Rene iki ambek lho, dadi cilik lho, Rene apa lho? Nanti kamera kan lho. Ayo Rene. Iki lho, Mae lihat to. Lah aku entuk cincin ditukokno cincin Mbak Nika. Seneng ora Nis? Ku mau sing iki. Lho, awak kok awakmu nek dijo iki gelem. Lagi mbah-mbah. Makanya awakmu ayo melu. Ya Allah, wong yo cantik ora piye-piye, ora nek ulune kok. Lah yo, kaya nganu ayo Mbak yo. Isin. Isin. Rasa isin kaya aku niki lho. Aku ora patek ayu ae isin ora isin. Nggih, kok ngoten pamit dhewean, matur suwun. Nggih, matur suwun kathah nggih. Kula nggih hamid nyuwun sewu. Banyak matur nuwun lho, Mbak. Pamit dulu. Nggih. Nek gak leren mangan. Mboten pun matur. Nggih, nggih. Kenyang. Nggih, matur nuwun. Niki mengke di napa didahar bakso. Nggih, matur nuwun. Bakso kali ae. Es Janis. Tuan gimana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak tani di luar dulu ya. Iya. Dipatung kok tambah wabeng Kak Yu. Masak. Lah enek mutiyai. Lho. Lah enek mutiyai ndangen. Oke guys, ngono ae dino. Dah dino. Semoga tiba-tiba waras, panjang umur, rezeki yang lancar. Amin ya, Pak. Terus saya dipermudah dijauhkan dari segala mara bahaya dan juga musibah. Oke, yang sakit moga-moga diparingi sembuh. Untuk pejuang garis dua, moga-moga diparingi momongan yang soleh-solehah yang bisa ngangkat derajat kedua orang tua. Sekian dari konten-konten kami, pokoknya mohon maaf yang sebesar-besarnya karena manusia tidak luput dari kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuuu.